Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadratal muhtaramin wa muhtaramat, kita ngawontenaken ziarah kubur. Iki sampun semenjak tahun 94. Ning selama niku penjelasan tentang sejarah ingkang dipun ziarahi lan silsilah dereng tercatat. Enten tasih sanget kirangipun peralatan kangge menika. Lan tasih sanget kirangipun tenaga ingkang bantu kula kangge pencatatan. Mung kula terangaken sejarahipun, silsilahipun ning boten tertulis. Ning kagem menika sampun dipun serat dadosaken buku nggih. Ingkang diziarahi niki dadosaken buku sak sejarahe sak silsilahe. Danten saniki peralatan komputer sampun nggih lengkap. Mila insyaallah sampun dua kali niki tertulis tampak tilas ingkang sejarah lan silsilahipun dipun terangaken. Para bapak, ziarah kubur niku nate dilarang Kanjeng Nabi. Nabi dawuh kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha fa innaha tudzakkirukumul maut. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha fa innaha tudzakkirukumul maut. Ana sapa ingsun iku nahaitukum nate nyegah sapa ingsun kum ing sira kabeh an ziyaratil kubur. Sira kabeh nate tak cegah ziarah kubur. Fazuruha mongko ziarah sira kabeh ha ing kubur fa innaha tudzakkirukumul maut. Krono ziarah kubur ku ngelingno sira kabeh maring kematian. Kanjeng Nabi nate melarang ziarah kubur disebabaken sahabat dereng diparingi Kanjeng Nabi tata carane ziarah. Sahabat dereng dipun paringi tata kramane ziarah. Kanjeng Nabi mengkhawatirkan mengke gek carane ziarah keliru. Akhiripun sahabat niki mendapatkan didikan Kanjeng Nabi, bimbingan carane ziarah. 21 hari kemudian Kanjeng Nabi perintah fazuruha, maka berziarahlah ke kubur. Alasannya Kanjeng Nabi karena ziarah kubur itu memperingatkan kamu sekalian akan kematian. Mergo ngeling-eling mati niku diperintah Allah, ya diperintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diperintah Gusti Allah, wattaqu yauman turja'una fihi ilallah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Intine sira kabeh wedya maring dina sing sira kabeh dibalekno maring Allah. Iki tegese dina kematian. Wedya tegese wedya ku siap-siap untuk menghadapi kematian. Terus Kanjeng Nabi nate disuwuni pirsa kalian sahabat, man aqyasun nas ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling pandai? Kanjeng Nabi dawuh, aktsaruhum dzikron lil mauti wa asadduhum isti'dadan lahu. Nabi ditakoni sinten tiyang sing paling pandai. Jawabe Kanjeng Nabi, wong sing paling pinter iku wong sing paling akeh ilinge kematian, lan wong sing paling banget oleh cawis-cawis menghadapi kematian. Iki wong sing paling pinter. Iki sing paling pinter ora kok wong sing rebutan jabatan, sanes. Mboten wong tiyang sing paling pinter menduduki jabatan, sanes. Tapi wong sing paling akeh oleh eling kematian, paling banget oleh cawis-cawis menghadapi kematian. Mergo wong ku nek sawise mati ngincipi dilu urip maneh terus selama-lamanya, nggak ada habisnya. Nek bahagia yo selama-lamanya, nek sengsara yo selama-lamanya. Terus Nabi nggih nate dawuh, al-kaisu man dana nafsahu wa mila lima ba'dal maut. Orang yang pandai itu orang yang mampu mengkoreksi dirinya sendiri dan mau beramal untuk kehidupan setelah mati. Wong sing pinter. Sampai Siti Aisyah niku nggih matur teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, napa wonten tiyang boten mati syahid ning besok bakal kempal kalih tiyang-tiyang ingkang mati syahid? Kanjeng Nabi dawuh, ana sinten ya Rasulullah? Yaiku wong sing sedina sewengi eling kematian ping 20. Nggih. Wong sedina sewengi eling kematian ping 20. Bayangaken para bapak, nek sedina sewengi itu 24 jam. Ingat kematian 20 kali, dibuat per jam ingat, per jam ingat, maka berarti tidur hanya 4 jam. Nggih. Turu mung 4 jam, melek 20 jam, tiap jam eling mati. Tiyang sing kados ngeten nggih pasti mboten badhe aras-arasan ibadah, mboten badhe sembrono maksiat. Mulane wong sing koyok niki. Ora mati syahid, tapi besok kumpul ambek wong mati syahid. Nah, niki intine ngakehno eling mati. Kanjeng Nabi nggih nate dawuh aksiru min dzikri hadimil ladzat. Perbanyaklah mengingat-ingat sesuatu yang menghilangkan ladzat. Ladzatku kaenaan. Qalu wa ma hadimul ladzat ya Rasulullah? Apakah itu yang menghilangkan kaenaan ya Rasul? Qala al maut. Jadi intine kongkon ngakehno eling kematian. Kersane nopo? Kersane ati-ati di dalam segala hal. Nah, ziarah kubur ini adalah salah satu daripada faedahnya adalah zikril maut. Kesane eling maring kematian. Para bapak, ziarah kubur niki ugi saged ngalap barokah sing ageng. Nggih, saking kubur-kubur para wali, kubur-kubure para ulama. Didhawuhaken bilih kuburan-kuburane para ulama, para wali niki disebut makom mustajab. Makom mustajab niku sijine panggonan nek digawe nyuwun maring Gusti Allah niku diijabahi kalih Gusti Allah. Makom mustajab. Para bapak, sampai Kanjeng Nabi dawuh, nggih. Dawuh Kanjeng Nabi, innallaha khalaqa tahtal arsy madinatan maktubun ala abwabiha manzarul ulama faka'annama zarul anbiya. Innallaha khalaqa tahtal arsy madinatan. Sungguh Allah menciptakan kota di bawah aras. Ning sore aras Allah membuat kota yang terdiri dari nur. Maktubun ala abwabiha manzarul ulama faka'annama zarul anbiya. Di pintu-pintu kota niki tertulis manzarul ulama faka'annama zarul anbiya. Barang siapa yang berziarah kepada ulama iku sama saja dengan ziarah kepada para nabi. Nah, niki ngalap barokah niki, ngalap barokah nggih. Dateng makam-makame ulama. Para bapak, ulama-ulama niki enten tigang macem. Enten sebutan al ulama, enten sebutan al hukama, enten sebutan al kubaro. Al ulama niku tiang-tiang ingkang dipun paringi ilmu syariat kalian Allah. Tiang-tiang ingkang dipun paringi ilmu syariat kalian Allah. Ning boten diparingi kemakrifatan. Nomor kali al-hukama. Al-hukama niku tiang-tiang ingkang dipun paringi sekedhik saking ilmu syariat, namun cukup untuk ubudiyah, untuk ibadat, cukup untuk muamalat, tapi mboten begitu kuwadah diparingi ilmu syariat. Ning kalian Gusti Allah diparingi kemakrifatan. Kemakrifatan, ilmu-ilmu hakikat niku jenenge al-hukama. Dene tiyang ingkang dipun paringi ilmu syariat yang komplit, sempurna, ugi diparingi kemakrifatan niku jenenge al-kubaro. Dawuh Kanjeng Nabi, sumenehing ulama iku nek nyawang wong sing disawang niku ketularan barokah kebahagiaane ulama. Para bapak, baik ulama niku ulama yang masih hidup atau ulama yang sudah mati. Ulama-ulama ingkang sampun sedo niku nek diziarahi rawuh. Rawuh. Sering banget kula nderekaken Romo Yai Shodiq Ngenuk Watu. Panjenenganipun tiyang sing mukasyafah. Basirahipun dipun paringi gesang ambek Gusti Allah. Di setiap ziarah niku mesti kula niki didhawuhi yai, mal nggawa buku. Nggawa buku kanggo nyateti engko dawuhe wali-wali sing diziarahi. Niki teng buku kula niku kuwadah catatan-catatan nggih. Suwan sumenempel sampel dawuh. Ngene mal dawuhe tulisan kula tulis. Dateng Said Sulaiman pengene dawuh, dawuhe kula tulis. Nggih, dawuhe niku sedaya niku kenyataan, kenyataan. Aku dateng Mbah Ki Baidowi Lasem dawuh, dawuhe kula tulis. Nalika dateng Mbah Abdul Jabbar Yai Shodiq dawuh tulisan mal dawuhe ngene. Dateng Sunan Giri. Ki setiap nggih makam niku diziarahi niku arwahe rawuh. Masiyata tempat niku namung petilasan. Kados ini Maulana Ishak ini makamnya di Pasai, Aceh. Tapi dalam perjalanan tugas datang Jawi niku banyak istirahat. Nate istirahat wonten Gunung Atas Angin, wonten Tuban. Wonten mriku nggih ngoten dawuh, aule aku gak nok kene kok. Iki biyen panggonaku istirahat. Nalika kula ndherekaken dhateng Mantren, wonten mriku wonten dua petilasan, Sunan Derajat ngetan titik terus ngiri pinggir laut. Enten makome As-Sayyid Muhammad Al-Bakir. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir niku sik turun papat kali Kanjeng Nabi. Kalih Maulana Ishak teng riku. Nek Ishak niku turun selikur saking Kanjeng Nabi. Niku enten makam kalih. Nggih ngoten dawuh, aku gak ngomong kene kok le, iki biyen nggone aku istirahat. Niki dalam rangka perjalanan menuju Blambangan. Lajeng dateng Gresik wonten pojok sisih lor kulon. Nggih. Makamipun Maulana Malik Ibrahim. Teng mriku enten makam Maulana Maghribi kalih Maulana Ishak. Niku pengen nggih dawuh, dawuh aku gak ono kene kok le, iki ben nggone peristirahatanku. Walaupun makam aslinya tidak di situ, Walaupun merupakan petilasan niku nek diziarahi arwah rawuh. Nggih. Sebab nopo? Sebab roh niku mboten terbatas. Roh niku mboten terbatas. Nggih. Kula bapak kula nate nyuwun pirsa teng Romo Yai Abdul Jalil. Yai, nek dateng makom, makome sanes asli, namung petilasan. Iki dos pundi, Yai? Kan arwah kan mboten terbatas, Yai. Oh nggih, wonten, kula paham niku. Babe napa? Wong mati niku, para bapak, kali Imam Ghazali dipadakno wong haji. Wong haji nek wis budal komah, tasih dumugi Ambarkasi, dereng dugi Mekah, niki teng Ambarkasi tasih biasa hubungan kali sing teng omah. Nggih mboten? Hubungan HP, hubungan telepon, ana kekurangan apa kon nyusulno, mbok menawa ana duwite sing ilang kongkon nambahi, nggih sik gampil tasih teng Ambarkasi. Nggih. Dereng dumugi pundi? Mekah. Semanten ugi wong mati niki saking omah wis dibudalno lunga, tapi durung teko akhirat. Nggih. Tasih teng alam barzah. Niku isik biasa hubungan kali wong urip ngoten lho. Nggih. Tasik biasa hubungan. Mulane dhewe Syekh Ahmad Syihabuddin bin Salamah Al-Qalyubi nek malam Jumat arwah ibu bapak kula njenengan niku rawuh teng omah. Nggih. Rawuh ndelok keluargane. Nek keluargane pas dirawuhi niku malam Jumat niku kok ibadah sae, maca tahlil, maca Yasin, dikirimno arwah sing pun padha sedo bungah, luwih bungah katimbang nampa donya saisine. Tapi kapane mulih wis ora jamaah, wis ora wiridan, ora tahlilan, gak yasinan, ning ngarepe TV nangis nangis, "Jebul keluargaku koyok ngene iki, ora kirim apa-apa iki." Kula bapak. Mulane dikulinakno nek malam Jumat nggih. Napa isih Kamis iku pun termasuk malam Jumat. Niku jenenge isih hubungan. Tasih teng alam barzah niku jenenge tasih teng Ambarkasi nggih. Cara wong haji. Tasih biasa hubungan kali wong urip. Benten kekurangan napa-napa diwacakno napa-napa niku sing dawuhne Kanjeng Nabi, yurfa'ul adzabu anil amwat bidu'ail ahya. Siksane wong sing padha mati ku bisa diangkat ambek Gusti Allah sebab dungane wong urip lho. Niki ibarate, niku ibarate tekan Ambarkasi duwite ilang nggih. Jaluk kiriman, jaluk kiriman. Dadi tasih biasa hubungan. Semanten ugi jenazah, arwah niku tasik teng alam barzah niku nggih tasik berkeliaran. Kuburane kok disambangi wong rawuh nggih. Nggih teng pundi mawon. Seje alih kula sampean kabeh isik rupa jasmani niki nggih, zaman teng Tambak Beras, daleme teng daleme teng Kediri. Kediri. Dibel jenengan mboten enten. Kring kring kring, "Pak, Pak, niki enten dawuh saking Sumatera, Pak, madosi jenengan." Waduh, gupuh. Jenengan saking Tambak Beras ngaji ngoten budal mulih numpak pirang jam. Tapi di alam barzah mboten, sekejap mata nyampe. Sekejap mata nyampe. Maulana Malaisak niku masuk jenazah sing asli wonten Pasai, Aceh, pengen kok ziarah teng Gresik rawuh. Nggih, rawuh. Niki para bapak, mulane nek diziarahi terus nyawang sing ziarah. Sing disawang ziarah, sing disawang niku. Ketularan barokah kebahagiaane nggih ulama iki. Iki dawuh Imam Suhrawardi. Imam Suhrawardi niku sanes tiyang Basrah. Tapi setiap Jumatan niku rawuh dateng Basrah wonten masjid. Nek tiyang sampun ngempal ngoten terus ngadeg nyawang tiyang, disawangi, genti nyawang, sawang, genti nyawang. Santrine takon, "Syekh, dengan kok nindakaken ngoten, enten napa? Kok nyawangi hadirin?" Teng Basrah niku kathah aulia-aulia ingkang sami Jumatan teng Basrah. Masjid Hasan Al Basri niku. Imam Suhrawardi dawuh ngene lho. Kanjeng Nabi dawuh, suwenehing ulama iku nek nyawang wong sing disawang ketularan barokahe kebahagiaane ulama. Mulane aku pengen disawang ambek ulama-ulama. Dan para bapak, niki salah satu dari faedah lagi ziarah kubur. Menawi kula pengen kok kesulitan menghadapi segala sesuatu teng omah. Teng omah niki, para bapak, banyak problema. Nggih mboten? Sampai ada judul nggih teng surat kabar niku, "Sejuta Problema Rumah Tangga". Oh, sembarang pun nggih terjadi di rumah tangga, bingung ngopeni anak, bingung no anak wis ora manut, bapak kudu wayuh pisan, bingung nggih. Terus pundi? Ziarah kubur. Karena Nabi dawuh ditulis teng kitab Al-Bahjatus Saniyah. Karena Nabi dawuh, "Idza tahayyartum fil umur fasta'inu min ahlil kubur." Nggih. Idza tahayyartum fil umur, nek kowe kabeh bingung menghadapi persoalan, fasta'inu, jaluk tulung ning Gusti Allah. Jaluk tulung Gusti Allah min ahlil kubur, lewat ahli kubur. Di wasilah tawasul ning ahli kubur, tawasul. Nah, niki nek bingung-bingung menghadapi persoalan ngono, ziarah kubur, tawasul. Ning jaluke ning Gusti Allah. Aja njaluk ning ahli kubur. Tawasul gawe lantaran. Nggih. Yo enten wong sing kemelinti. Ngerti kemelinti ya, Pak? Kemelinti. Apa adik tawasul-tawasul? Ya masa ahli kubur kuwi kawulane Allah, Kanjeng Nabi yo kawulane Allah, wali yo kawulane Allah. Awake dhewe ya njaluk langsung apa? Oh. Ini kemelinti jenenge. Kemelinti. Ya nek cedhek mbek Gusti Allah, lha wong adoh, wong kon salate dangtek. Kon poso ya mokel, bendina ya ngrasani. Jaluk langsung ning Gusti Allah. Nggih, kula jenengan niku nggih punya hak yang sama ketemu dengan SBY. Nggih mboten? Kula jenengan niku lho kan punya hak yang sama bisa ketemu SBY. Bupati bisa ketemu SBY, gubernur bisa, rakyat bisa. Nggih. Tapi nopo saged ketemu? Nggih. Nek mboten liwat lantaran. Yo ditangno dhisik surat dari desa, namanya ini, pengen ketemu presiden, tanda tangan, isik ning camat dhisik, camat tanda tangan, jaluk bupati, bupati tanda tangan, jaluk ning gubernur tanda tangan, menteri dalam negeri tanda tangan. Nggih mboten? Niku jenenge wasilah, diwaca mbek SBY. Oh ya lengkap. Eh, kon ini rak ngono. Belundu sama nono dicekel temenan. Wah, iki gak mata-mata ta iki? Nah, para bapak, nah iki jenenge wasilah, wasilah. Lah, Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dawuh, "Idza sa'altumullaha." Fas'aluhu bi. Idza sa'altumullaha fas'aluhu bi. Nek kowe kabeh njaluk ning Gusti Allah, jaluka kelawan lantaran ingsun. Wah, kok kaya sombong Syekh Abdul Qadir Jailani. Boten sombong, soalnya Kanjeng Nabi piyambak mun dawuh, dawuhe Kanjeng Nabi, tawassalu bi wa bi ahli baiti ilallah fa innahu la yuraddu mutawassilum bina. Tawassalu bi, gawe lantaran kowe kabeh, bi kelawan ingsun, wa bi ahli baiti lan kelawan ahli dalem ingsun, gawe lantaran ilallah nyuwun maring Gusti Allah. Fa innahu karena la yuraddu tidak ditolak, mutawassilum bina orang yang pakai wasilah dengan kami. Lu Syekh Abdul Qadir Jailani kok fas'aluhu bi, jaluk kelawan liwat ingsun, mergo Syekh Abdul Qadir Jailani min ahli baiti Kanjeng Nabi. Ahli baiti Kanjeng Nabi niku sinten? Dzurriyyati Nabi min ahli sofa wal wafa. Ahli baiti Kanjeng Nabi min ahli sofa wal wafa. Ahli sofati wong sing jernih atine, wal wafa lan memenuhi janji maring Gusti Allah. Ku ahli baiti Kanjeng Nabi. Tegese sinten? Aulia, aulia. Pada Sultan Aulia, Syekh Abdul Qadir Jailani termasuk aulia min dzurriyyati Rasul. Syekh Abdul Qadir Jailani niku bin Musa Abi Soleh bin Soleh Abi Musa Jangki Dausat ditarik. Niku enten tulisane sampai tekan Hasan Musana, Sayyidina Hasan bin Fatimah nggih bin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki Sabtu Qadiku turun 13 saking Kanjeng Nabi. Dadi min ahli baite Kanjeng Nabi turun 13. Lane jaluk-jaluk Gusti Allah liwat aku. Nggih. Lane setiap nopo mon sama nglakoni nopo mesti ila hadrati Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Kita wassalu bi wa bi ahli baiti. Nah, aulia-aulia mengke sing badhe dipuruki niku nggih termasuk min ahli baite Kanjeng Nabi. Min ahli baite Kanjeng Nabi. Nah, para bapak niku termasuk dzurriyyah Kanjeng Nabi sing min ahli sofa wal wafa. Niki mengke paedahe malih tawasul. Mila tata kramane mengke niki nek badane tahlilan lajeng imame ndonga dengan amin amin, nek wis imame Al-Fatihah wis cep meneng nggih, mengheningkan cipta, lisane muni Allah Allah Allah, ati pengen nyuwun teng Gusti Allah nggih. Pun jenengan nyuwun napa? Nggih. Nyuwun sing sae-sae. Aja nyuwun sing elek nggih. Aja nyuwun elek, Gusti, anak kula ABC mbarep penggulu pendodo kurang ajar, pejahi mawon ya Allah. Iku jenenge nyuwun elek. Nyuwun sing apik, paringi dadi anak sing soleh. Niki problema rumah tangga. Mulane idza tahayyartum fil umur fasta'inu min ahlil kubur. Waktu mengheningkan cipta pengen nyuwun. Dia mungkin pengen gadah problema kesulitan golek ekonomi. Mungkin problema anake dipondokno mulah mulih. Mulah mulih. Mungkin problema nopo mawon lah, jenenge umur segala sesuatu. Nyuwun Gusti Allah min ahlil kubur. Nah, iku termasuk faedah malih. Niki berarti menghadapi bulan Ramadan, Gusti, kula pengin poso sing saestu. Nyuwun ning Gusti Allah, malam Selasa kapengker kula saum syariat, saum thariqat, saum hakikat. Kula biasane poso kok ngoten mawon, Gusti, kula mboten mangan, mboten ngombe, mboten kempal. Tapi lisan kula kok panggah ngrasani mawon. Nyuwun ning Gusti Allah nggih. Aja sampai ngrasani. Kok lisan kula panggah goroh mawon kalih pake. Oh, mungkin nyuwun teng Gusti Allah. Paling apik-apike nyuwun nggih niku nyuwun sing kembali ubudiyah maring Gusti Allah. Ya Allah, pengen tetepaken iman kula. Pengen padangaken ati kula. Ben paring Islam donya akhirat sak anak turun kula. Ben paringi napa mawon ingkang pengen paringaken kula saged manfaat barokah. Niku sing paling sae. Nggih. Kenyuwun dengan Gusti Allah. Nah, para ibu lan para bapak. Mengke enten tata kramane teko niku nggih uluk salam, nggih uluk salam. Nggih enten sing uluk salam nggih salamullahi ya sadat. Nek sampean budal dhewe nggih uluk salam dhewe mboten napa-napa. Misale bengan niki teng kuburan nggih uluk salam. Niki para bapak, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha matur, "Qultu kaifa aqulu ya Rasulullah ta'ni idza zurtu al-qubur. Qala quli assalamu ala ahli dar minal muslimin wa muslimat wa yarhamullah al mustaqdimin wal mustakhirin wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Siti Aisyah nyuwun pirsa, "Ya Rasul, kula nek ziarah kubur kula ngucap napa?" Ngucap assalamu ala ahli dar. Muga-muga keselamatan ditetepno maring ahli dar, ahli kubur, minal mukminin wa muslimat. Wa yarhamullah, mudah-mudahan Allah kasih sayang kepada orang-orang yang dahulu dan orang-orang yang akhir, dan sungguh kami insyaallah akan ketemu dengan kamu. Enten sahabat namanya Abu Rozin. Abu Rozin, abuku bapak Rozin niku Rozin. Nggih kula niku Abu Rozin. Mergo anak kula jenenge Rozin. Tapi niki sahabat mboten kula nggih. "Ya Rasulullah, inna tariqi alal mauta. Fa li kalamun atakallamu bihi idza marartu alaihim." Qala qul assalamu alaikum ya ahlal kubur minal muslimin wa mu'minin. Antum lana salafun wa nahnu lakum tabaun wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Abu Razin niku matur, "Ya Rasulullah, dalan kula niku mesti ngliwati kuburan, ya Rasul." Dalan nggih. Dalan antawis sing dalem dateng masjid nggih. Niku ngliwati kuburan. Jadi setiap berangkat ke masjid niku mesti ngliwati kuburan. Nggih. Lajeng guneman napa, ya Rasul, ingkang kula damel nalika kula ngliwati ahli kubur, tiang-tiang sing pejah? Nggih, lajeng Kanjeng Nabi dawuh assalamualaikum ya ahlal kubur sak teruse. Abu Razin tanglet, hal yasmaun, napa ahli kubur niku pireng, ya Rasulullah? Qala yasmaun wa la yastati'una ayyujibu. Abu Razin. Ahli kubur iku krungu mbok salam, tapi gak bisa jawab. Iki jo salah paham. Jawab. Ahli kubur, "Assalamualaikum," jawab, "Waalaikumsalam." Nggih. Kok didandakno ora bisa jawab, tegese ora bisa jawab sing kenek dirungokno wong urip. Jawabe jawab. Setiap diului salam jawab. Nggih. Nanging ora bisa jawab tegese ora bisa jawab nganggo swara sing kenek dirungokno wong urip. Nek jawabe jawab. Qala ya Aba Razin ala tardo an tarudda alaika biadatim al malaikah. Abu Razin, apa awakmu gak ridho, apa gak demen nek wong kuburan niku jumlahe wong 150 terus mbok ului salam, malaikat sing makili wong 150 jawab salammu, apa kowe gak demen? Sak jumlahe wong ahli kubur. Dan nek kuburan niku gedhe nggih kaya Sunan Derajat, nggih Sunan Ampel, pirang ewu ae. "Assalamualaikum ahlul kubur." Nggih. Nggih jawab, tapi mboten krungu. Malaikat makili jawab, "Waalaikumsalam." Sejumlah orang yang mati sing dikubur teng riku. Karena bidawuh, apa kowe gak demen nek dijawab malaikat sejumlah orang yang mati? Iki para ibu lan para bapak, mulane tata kramane mengke niku nggih nek masuk kuburan niku uluk salam nggih. Aja lungguh dhisik nek durung ngumpul nggih. Masa teko dhisik aja kesusu lungguh nggih. Aja kesusu lungguh. Para bapak, dados pundi? Ngenteni sing keri. Nggih, ngenteni sing keri. Mungkin nek empun isih ngadeg, kita nganggo salam, mboten salam niku soale jamaah, kita nganggo salam, "Salamullahi ya sadah minar rahmani yaghshakum ibadallahi ji'nakum qasadnakum talabnakum." Sama jawab niki mangken teng bukune pun diparingi niki salam wah ya sadat. Nek uluk salam biasa niki nggih pun ditulis teng mriki nggih, teng buku niki. Kalau Bapak, totokane ziarah kubur mengke menjaga kesopanan baik perkataan maupun perbuatan saat berada di dalam makom sing sopan. Termasuk sopan nopo? Ojo sampai ora wudu nggih, ojo sampai ora wudu nggih. Enten ziarah-ziarah kubur Wali Songo barang kok cukup 2 dina ku ya apa? Wah yai, mun balapan mboten tenang blas nggih. Dugi niku mun pokoke dugi langsung imam ngimami, pada sanese tasik dereng ngumpul. Mengke deluk pun budal malih. Wis katik wudu-wuduan mboten. Niku ora tata krama nggih. Di wudu sak ngriki mengke wudu. Dene upamane hadas tengene kendaraan yo babang kendaraan masuk kate wudu nggih. Asih mengke nek mun mudhun wudu masih nembe dateng makom. Mulane ziarah kita niku tenang-tenang, mboten kesusu-susu. Tenang-tenang nggih. Mangke salamullah ya sadat, mangke tahlilan. Donga, bandunga, terus mengheningkan cipta, cep meneng atine, nyuwun ning Gusti Allah. Napa sing disuwun nggih. Anjur orang yang ziarah dianjurkan duduk di sebelah barat makom menghadap ke timur. Nggih, lor niku rak ngriko, Pak, nggih. Nggih. Mujure mayit kan ngriko madhepe teng kiblat. Niki sing sae nek ziarah. Iku sebelah barat selagi mungkin. Selagi mungkin. Makame bapak kula, ibu kula, kula damel ngoten. Dadi bangunane kula damel sebelah kulon. Dadi nek ziarah berarti madhep tiange. Nek makom Mbah Yai Fatah, makom Mbah Yai Wahab niku diwalik. Bangunane sisih wetan. Dadi nek sowan berarti mburine. Mburine, mboten madhep. Nah, malih menawi melaku dalam mengambil posisi duduk dianjurkan liwat arah bawah makom. Sirah teng riki aja terus mrono liwat dhuwure sirah, iki gak tata krama. Liwate liwat sikil, liwat suku. Ini selagi mungkin. Bergienten makom sing boten mungkin, makome Mbah Bunang. Makom Mbah Bunang niku sing pas sebelah suku boten ten dalane. Dalane nginggile sirah. Itu namanya memang tidak mungkin. Nek boten mungkin ge apa eneke, jenenge boten mungkin. Nggih. Sing yang keempat, usahakan jarak antara posisi duduk dan makam kira-kira 1 meter jika memungkinkan. Nggih. Itu sebab tata kramane wong sowan iku aja kepareken. Nggih. Sing sowan ibu, sing disowani Pak Yai, dengkule dipepetno. Gak ilok donya iku. Maksud yang jaler, sowan tiang jaler niku paling dekat niku nggih 1 meter. Nggih. Dekat. Jok mepet-mepet. Mosok sowan yai dengkule ditemplekno. Apa malih wali. Ya. Iki rada jarak adoh. Jadi koyok wong sowan wong gesang ngene iku carane. Nggih. Mulane kan mboten diperkenankan para bapak duduk-duduk di atas kuburan selama tidak ada kebutuhan. Tapi ini ada kebutuhan krono nopo, ziarah kubur, krono badhe mau tahlil, tempatnya mboten mungkinaken, itu namanya sudah darurat. Darurat. Nah, para bapak, niku tata krama. Tata krama itu menjadi penyebab dikabulkannya hajat. Nek ganjarane maca oleh mawon. Ganjarane maca Fatihah, ganjarane maca kulhu, ganjarane maca zikir-zikir kalimah thayyibah, pokok ikhlas masuk gak tata krama oleh-oleh mawon ganjaran. Tapi ora dikabuli ambek Gusti Allah. Nggih. Mergo kabul iku adalah syaratnya kudu tata krama. Ibadah syariat iku adalah membawa buah ganjaran. Tata kramane ibadah membawa buah takarub ilallah. Parek ngambek Gusti Allah. Tata krama. Ini sembayang kula pengen sedaya teng griya, teng langgar niku kudu tata krama. Tata krama adalah akibatnya parek Allah, ibadahku akibati ganjaran saking Allah. Lajeng nomor gangsa, saat akan duduk membaca qasidah ziarah kubur terlebih dahulu, yaitu assalamu ya sadat, salamullah ya sadat. Nomor 6, kemudian duduk mengucapkan salam kepada ahli kubur, assalamu ala ahli diyar minal mu'minin. Nomor 7, membaca tahlil beserta doa. 8, setelah selesai lalu berdiam diri sejenak mengheningkan cipta seraya berdoa dalam hati memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar dikaruniai satu, tetapnya iman, dua, kejernihan hati, keberkahan atas segala sesuatu yang telah dikaruniakan, D, keselamatan diri baik di dunia maupun di akhirat, E, hajat yang dimaksud. Ya, iki mungkin mau enten sedaya tuntunane, nggih. Mila per orang masuk gadah rombongan piyambak niki mengke kudu daftar lan menyetorkan uang 25.000, nggih. Mengke kangge napa? Parkir-parkir, kangge juru kunci, kangge nyetakaken niki. Niki mengke enten malih silsilah semanten kathah niki. Nggih. Mengke jenengan sumurep zilzilah sing diziarah iku silsilah ya apa? Selama niki para bapak, setiap lunaken silsilah pengen namung manggut-manggut, paling-paling muni, "Mbok dipokoni to, Yai, kula nyuwun." Ya ngono tok. Dijak ziarah malah ra gelem. Niki setiap mungkin niki enten Harun Basyariah, oke. Ajeng Betara Katok. Niki enten sedaya mriki. Tak sejarai pisan, sejarah tertulis ning buku niki. Nah, para bapak, niki tata kramane. Yang kesembilan, yang terakhir, membaca Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Yang ke-10, dianjurkan keluar lewat arah bawah makom, arah selatan makom. Catatan, jangan memohon atau berdoa kepada ahli makom, akan tetapi memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para bapak, iki ku njaluk tulung sapa, Zamil apa sapa sing maca iki? Arek pondok. Ya tak kawitane. Ziarah mengke dimulai saking Tambak Beras, Jawa Timur. Ki Haji Abdul Wahab Asullah, Mbah Wahab niku bin Hasbullah, Hasbullah bin Said, garwane Said namine Fatimah niki bin Abdussalam, Mbah Soeha. Jadi sing paling tuwa ngriki niki Mbah Soeha sing babat Tambak Beras. Mbah Soeha julukane namine niku Abdussalam bin Abdul Jabbar. Abdussalam bin Abdul Jabbar sing teng Tuban. Abdul Jabbar niku julukane Somoyudo. Putrane Pangeran Benowo. Pangeran Benowo niku Sayyid Abdul Halim. Pangeran Benowo putrane Joko Tingkir, namine Sayyid Abdurrahman. Joko Tingkir putrane Sayyid Abdullah Fakih Sihabuddin, julukane nggih Kebu Kenongo. Hasil niku bin Maulana Ishaq. Maulana Ishaq ku teng Pasai, Aceh. Maulana Ishaq niku putrane Maulana Jamaluddin Akbar Husain. Niki putrane Ahmad Shah Jalaluddin. Maulana Jamaluddin niku makome teng Bakek, Madinah. Nggih. Ajeng putrane Syekh nggih Ahmad Shah Jalaluddin niku makome teng Afghanistan. Ahmad Shah Jalaluddin putrane Abdullah Khan niku makame teng Pakistan. Niki putrane Amir Abdul Malik niki dadi sultan teng India. Niki putrane Alawi, Alawi teng Hadramaut. Alawi niki putrane Muhammad Sohibul Murbat niku teng Hadramaut, Yaman. Niku putrane Ali Khaliq Qasam. Ali Khalid Qasam niku teng Yaman. Niku bin Ali Alwi, Ali Alwi bin Muhammad, Muhammad bin Alwi, Alwi bin Ahmad Al-Muhajir. Niki bin Isa Al-Basri bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain, nggih, bin Husain bin Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah, para bapak, mungkin semanten ugi niki Mbah Abdullah Mursad niku nggih ngoten nggih, saking min dzurriyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, para bapak, niki mun sami tertulis teng mriki nggih, tertulis. Nggih. Yang kapan kula muni ngeten ya gak ngira apal. Nggih. Mangke sampean duwe ngeten iki teng mriku iso cerita binanu binanu binanu. Wah, muridé sapa iki apal. Bro, bapak, mengke sing namine Harun Basyariah. Harun Basyariah ingkang wonten sewulan nggih. Ingkang wonten sewulan niku silsilahe Harun Basyariah niku putrane Nalajaya, putrane Pangeran Darpa Sutapa, putrane Pangeran Padu Sinarsa, putrane Pangeran Pringgalaya, putrane Abdurrahman Sultan Mataram pertama Sutawijaya. Nggih. Sutawijaya. Nggih. Niki putrane Ki Ageng Pemanahan, putrane Ki Ageng Enis niki teng Lawiyan Solo, putrane Abdurrahman Ki Ageng Selo, putrane Ki Ageng Getas Pendowo, putrane Syarifah Sufiyah niki putrane Joko Tarub. Nggih, Joko Tarub niku dikawin kalih Lembu Peteng. Lembu Peteng niku putrane Brawijaya kelima. Bapake Maulana Malik Ibrahim. Nah, niki enek tulisan sing salah, tulisan sing salah. Dadi Syarifah Sufiyah iku putane Sayyid Ibrahim. Sing nulisi ana salah. Putane Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niku Ki Ageng Tarub. Ki Ageng Tarub niku putane Maulana Malik Ibrahim, niki putane Zainul Barokat utawi Zainul Alam nggih. Niki putane namine Maulana Jamaluddin Akbar Husain. Nggih, sing anu sing tukang nulis sidana iki ana kurang. Nah, kalau Bapak Harun Basyariah niku enten riwayate teng mriki teng buku, mengke pengen waca nggih. Niku gadah putra Nyai Muhammad Santri digarwa Muhammad Santri nggih. Terus Muhammad Santri iki digarwa Arfiyah. Arfiyah niku pun di Mojo Dhuwur, Mojo Dhuwur Nganjuk. Nah, Arfiyah niku putane Jumali. Jumali ku putane Said Abdurrahman alias Iyang Sambu. Yang Sambu ku kakange yang Abdul Jabbar. Pun niki mangke pengen waca dhewe nggih. Dadi mun enten sedaya. Nun sewu, niki kranten ngliwati nggih, ngliwati bapak kula nggih, ngliwati mak kula. Kok ora tata krama, ngliwati make bapake kok ora mampir. Iki dateng pundi niku, dateng Setono Landian niku ngliwati nggih, ngliwati makame bapak kula, ngliwati makame mak kula. Nggih, mengke pengen waca piyambak silsilahe nggih. Enten sing ngundang lagi mengke pengen waca piyambak. Kula sungkan maca dhewe. Masa awake dhewe diwaca nang kene. Nah, para bapak, niki silsilah-silsilah lengkap. Lajeng Mbah Kiai Zainuddin nggih. Abdul Mursyad Setono Landian. Nomor sekawan Mbah Kiai Zainuddin Mojosari Nganjuk. Beliau adalah putra Kiai Mukmin, putra Kiai Jaya Taruna, putra Kiai Darji, putra Kiai Bardin, putra Marto Loyo, putra Mangku Buwono keempat. Mbah Kiai Zainuddin adalah seorang waliullah yang tinggi derajatnya. Wis teko sing tak celuk. Iki aku tolong wacana kesel. Ya sapa-sapa kono sing iso maca. Gak sing mara. Pak pengen sing insinyur. Pengen insinyur kamat. Kon maca karo suara kuntek. Iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor sekawan Kiai Haji Zainuddin Mojosari Nganjuk. Beliau adalah putra Kiai Mukmin, putra Kiai Loyo Taruno, putra Ki Darji, putra Kiai Bardin, putra Martoloyo, putra Mangkubuwono sekawan. Mbah Kiai Zainuddin adalah seorang waliullah yang tinggi derajatnya. Selama menjadi kiai di Mojosari Nganjuk, Mbah Zainuddin terkenal sangat sabar dalam mendidik para santrinya yang terkenal ndugal-ndugal, keras dan berangasan. Suatu hari beliau sedang bepergian naik oplet zaman itu, tiba-tiba berhenti turun tanpa sebab. Ada apa Pak Kiai kok berhenti? Itu ada kuda lewat, kayaknya warna dan rupanya mirip kuda Kiai Soleh Langitan. Jangan-jangan masih ada keturunan nasab dengan kudanya Kiai saya itu. Mbah Zainuddin berdiri di pinggir jalan menghormat kuda yang lewat itu, baru naik kembali ke oplet yang ditumpanginya. Ingatan Mbah Zainuddin ke masa lalu ketika masih nyantri di Langitan. Ia menjadi khodam kiainya dengan tugas mengembala kuda-kudanya. Selama jadi pengembala kuda, tak pernah sekalipun ia mendahului langkah si kuda-kuda itu karena merasa tidak tawaduk kepada kiainya, bisa su'ul adab. Suatu hari kuda kiainya lepas dan dari kandang. Untuk memasukkan kembali kuda itu ternyata butuh waktu 3 hari, sebab santri Zainuddin ini tidak mau menuntun kuda dari depan, tapi dari belakang. Kemanapun kuda itu pergi, ia ikuti hingga kemana-mana. Nah, baru 3 hari 3 malam kuda itu bisa digiring dengan segala kesabarannya ke kandangnya. Allah mentakdirkan pemuda Zainuddin, si penggembala kuda, menjadi seorang kiai besar di Mojosari Nganjuk. Faktanya, subhanallah, Kiai Zainuddin harus mendidik sifat-sifat liar bagaikan kuda dari para santri Mojosari. Santri yang dididik Kiai Zainuddin benar-benar berangangsan, liar dan Bedigalan. Tapi anehnya santri-santri itu malah lulus jadi kiai-kiai besar di daerahnya. Sebut saja Kiai Wahab Khasbullah Tambak Beras, Kiai Wahid Hashim ayahanda Gus Dur, Kiai Umar Mangkuyudan Solo, dan sejumlah kiai aulia di tanah Jawa lahir dari didikan Mbah Zainuddin Mojosari. Ini sumber dari majalah Sufi tahun Juli 2007. Ajeng nomor gangsal nggih menika Kiai Haji Arfiyah Mojo Dhuwur Nganjuk. Pindah ke Mojo Dhuwur. Keadaan Kiai Arfiyah sangat jauh berbeda bila dibandingkan dengan menantu-menantu Kiai Muhammad Santri yang lain. Sebab menantu-menantu yang lain berperawakan gagah, keturunan bangsawan sekaligus hartawan. Oleh karenanya Kiai Muhammad Santri memberi garapan sawah 15 bau kepada Kiai Arfiyah. Saat musim hujan tiba, Kiai Muhammad Santri menyuruh Kiai Arfiyah agar menggarap sawah seluas 15 bau tersebut bersama para santri sejumlah 100 orang dan disediakan 20 pasang sapi. Kiai Arfiyah menjawab, "Baik, sawah itu akan aku garap." Akan tetapi sampai lama belum juga digarap oleh Kiai Arfiyah, sehingga dengan nada sedikit marah Kiai Santri menyuruh Kiai Arfiyah lagi. Baik. Kiai Santri itu putranya Kiai Harun Basyariah. Memang itu keturunan raja, jadi kaya raya, gagah-gagah, mewah-mewah. Kiai Santri itu keturunan Harun Basyariah. Akhirnya tanah sawah seluas 15 bau itu dikerjakan mulai dari meluku, macul, garu, daud serta menanaminya dikerjakan semalam suntuk, sudah selesai menjadi tanaman semua. Setelah mengetahui peristiwa tersebut, lalu menantu-menantu Kiai Santri yang lain merasa direndahkan sehingga mereka mengadakan pertemuan untuk mengeroyok Kiai Arfiyah. Mengetahui rencana tersebut, maka Kiai Arfiyah meloloskan diri menuju dusun Mojoduwur. Di sana beliau mendirikan masjid dan pondok pesantren dan santrinya kebanyakan berasal dari daerah lain. Lama kemudian, Kiai Santri mendengar bahwa di sebelah selatan kota Nganjuk ada pondok baru, santrinya sangat banyak. Kiai Santri mengutus salah seorang santrinya untuk menyelidiki pondok baru tersebut. Sesampainya di pondok baru tersebut, utusan itu terkejut dikarenakan pimpinan pondok itu tidak lain adalah Kiai Arfiyah. Kemudian utusan dari Sewulan itu menyampaikan pesan Kiai Santri kepada Kiai Arfiyah dan lalu Kiai Arfiyah menjawab, "Biarlah saya tinggal di dusun ini saja." Kemudian utusan tersebut kembali ke Sewulan dan menyampaikan jawaban Kiai Arfiyah kepada Kiai Santri. Akhirnya Kiai Santri merelakan putrinya diboyong ke dusun Mojo Dhuwur. Kemudian didatangi perampok. Diceritakan bahwasanya Kiai Arfiyah pernah diisukan oleh pimpinan-pimpinan perampok bahwa Kiai Arfiyah adalah orang yang kaya raya, sehingga pimpinan-pimpinan perampok yang berjumlah 8 orang tersebut mengadakan pertemuan di desa Ngetos untuk merencanakan perampokan di desa Mojoduwur. Kemudian perampok-perampok tersebut berangkat untuk merampok dusun Mojoduwur lewat Kedung Bengkah dengan cara berenang. Ketika berenang, mereka merasa seakan-akan berenang di lautan yang luas. Karena Kiai Arfiyah sangat waskito, beliau menyuruh Nyai Arfiyah untuk menyiapkan makanan bagi para perampok. Bahkan saat itu semua senjata perampok yang ampuh menjadi lumpuh. Setelah sholat duha, Kiai Arfiyah mengutus salah seorang santrinya untuk memanggil kawanan perampok yang saat itu masih berenang di Kedung Bengkah. Lalu mereka dipersilahkan makan seadanya. Selesai makan, kawanan perampok tersebut disuruh meninggalkan senjata dan pulang ke rumahnya masing-masing. Beralihnya nama Toyo Merah menjadi Berbek. Berbek ya. Suatu hari Kiai Arfiyah diundang oleh pemerintah Belanda untuk datang ke alun-alun Toyo Merah. Tapi sebelumnya oleh Belanda tanah di alun-alun digali dan diisi dengan beberapa angsa atau banyak, bahasa Jawanya banyak, lalu ditutup. Lubang yang ditutup tadi menimbulkan suara gaduh yang gemberbek. Sesampainya di alun-alun, Kiai Arfiyah ditanya oleh Belanda, "Hai Kiai, tebaklah apa isi lubang di dalam tanah ini?" Mereka diuji oleh Belanda. Kiai menjawab dengan agak sengit, "Jangan banyak setori," bentak Mbah Kiai. Kata-kata beliau ini sebenarnya untuk menggertak dan mengingatkan Belanda agar tidak banyak tingkah. Tapi rupanya dengan adanya kata banyak oleh Belanda dikira merupakan jawaban tebakannya. "Ah, betul, betul jawaban Kiai, ini memang banyak atau angsa. Di dalam lubang angsa-angsa banyak, tetap gemberbek suaranya, berbek berbek berbek, berbeki kuping." Maka untuk mengenang peristiwa tersebut, Kiai Arfiyah mengubah nama Kadipaten Toyo Merah menjadi Kadipaten Berbek. Peristiwa ini terjadi sekitar tahun 1800 Masehi. Kemudian Desa Mojo Dhuwur. Setelah Kiai Arfiyah awal wafat, beliau diganti oleh putra bungsunya yang dijuluki Kiai Arfiyah II. Pada waktu itu masyarakat mengusulkan kepada pemerintah akan mendirikan kelurahan sendiri serta akan menjadikan tiga pedukuhan menjadi satu desa dengan nama Desa Mojo. Dikarenakan semasa Kiai Arfiyah awal masih hidup, beliau pernah berkata, "Esok dukuh ini akan disebut Desa Mojo." Dikarenakan sebelah timurnya sumur Kiai Arfiyah terdapat pohon mojo yang sangat tinggi, maka para tokoh masyarakat menambahkan kata dhuwur sehingga menjadi Mojo Dhuwur. Nomor 6, Kanjeng Jimat atau Berbek Nganjuk. Pada pertengahan abad ke-19, Kabupaten Nganjuk masih belum ada, yang ada adalah Kabupaten Berbek. Pusat pemerintahannya berada di sebelah alun-alun kota Berbek sekarang, sebelah barat Pasar Berbek. Tampuk kekuasaan Kabupaten Berbek saat itu berada di tangan Raden Tumenggung Sosrokusumo dengan gelar Mas Aryo Adipuro Adipati Sosrokusumo III. Beliau memegang kekuasaan selama puluhan tahun, berakhir sampai tahun 1890 Masehi. Dalam percakapan sehari-hari beliau lebih dikenal dengan sebutan Kanjeng Jimat, yaitu seorang yang keramat, apa yang diucapkan terjadi. Menurut Dr. Kiai Haji Jamaluddin Ngelawak Kertosono yang mendapat cerita di leluhurnya bahwa sebenarnya nama Jimat pada Kanjeng Jimat adalah dari kata Haji Muhammad, disingkat menjadi Jimat. Sayembara Kanjeng Jimat. Alkisah, suatu hari putri Kanjeng Jimat yang bernama Raden Ayu Sekar Arum sakit keras. Bahkan ada yang mengatakan hilang dicuri oleh makhluk halus dari Desa Kuncir Berbek. Sampai beberapa hari tak juga dipulangkan. Akhirnya Kanjeng Jimat mengumumkan sayembara. Barang siapa yang bisa membawa putriku Sekar Arum dengan selamat, jika lelaki akan aku jadikan menantu, dan jika perempuan akan aku angkat menjadi putriku. Maka banyak punggawa pemerintah yang mengikuti sayembara tersebut, juga dari kalangan santri seperti Ki Ageng Liman, entah Ki Ageng Liman yang keberapa, dan Bagus Nur Salam putra Kiai Salimin dari Bendung Rejo Berbek. Mereka bertindak dengan caranya masing-masing agar dapat menyelamatkan Dewi Sekar Arum. Dalam adu sayembara tersebut, Nur Salam meminta bantuan pamannya Kiai Fathur Rahman, itu Poleng Berbek. Kiai Fathur Rahman adalah menantu Kiai Arfiyah awal Mojo Dhuwur. Dengan bantuan pamannya, Bagus Nur Salam berhasil membawa pulang Sekar Arum ke hadapan Kanjeng Jimat. Mestinya pemenang sayembara adalah Bagus Nur Salam. Tapi cerita tidak berhenti sampai di sini. Salah satu peserta sembara, yaitu Ki Ageng Geliman, belum puas. Beliau ingin mencoba lagi mengalahkan pemenang sayembara dengan berlomba membangun masjid dalam waktu semalam. Hal ini disetujui oleh Nur Salam. Maka keduanya menghadap Kanjeng Jimat mengutarakan maksud. Kanjeng Jimat pun menyetujui rencana mereka dengan pesan, "Baiklah, jika demikian kemauan kalian, tapi subuh besok sudah harus ada kentong berbunyi." Jam 2 malam, Masjid Nur Salam sudah jadi, sedangkan buatan temannya baru sebagian. Sehingga ditetapkannya lah Bagus Nur Salam sebagai pemenang sekaligus dinikahkan dengan Raden Ayu Sekar Arum. Pindahnya Kabupaten Berbek ke Nganjuk. Sekitar tahun 1870 Masehi, pemerintah Belanda membangun rel kereta api yang melintasi Kabupaten Berbek bagian utara. Tak dipungkiri, adanya kereta api membuat maju perekonomian dan pembangunan menjadi berkembang pesat. Hal ini mengusik niat Kanjeng Jimat untuk memindahkan pusat pemerintahan ke dekat rel kereta api. Niat tersebut benar-benar terlaksana pada tahun 1887 Masehi. Maka disiapkanlah acara boyongan besar-besaran dari Berbek ke daerah Anjuk Ladang yang selanjutnya disebut Nganjuk. Untuk menyangkut alat dan perkakas berat, banyak diangkut dengan perahu melalui sungai. Sebagian diangkut dengan cikar. Boyongan tersebut memakan waktu berhari-hari, dimulai tanggal 10 April 1887. Di pusat pemerintahan yang baru itu, Kanjeng Jimat masih tetap memimpin sampai tahun 1890 Masehi. Di dalam serambi Masjid Jami Al Mubarok Berbek terdapat beduk yang ukurannya relatif sama dengan beduk-beduk di masjid lain. Namun sebenarnya beduk tersebut mempunyai keunikan, yakni terbuat dari kayu sidoguri. Kayu ini paling besar adalah sebesar jempol tangan orang dewasa. Tapi oleh Kanjeng Jimat mampu dibuat beduk. Demikianlah jika Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki lewat keramat Kanjeng Jimat, maka ditulislah pada gayor atau gantungan beduk tersebut, "Punika pancen beduk saking kuasaning Allah sinengkalan Ratu Pandito Roto Tunggal." Dalam masjid juga terdapat mimbar yang mempunyai ukir-ukiran begitu indah dan unik yang menggambarkan pemahatnya adalah orang yang bercita rasa seni tinggi. Setelah pemerintah Kabupaten Nganjuk selesai membangun Masjid Jami di kota Nganjuk, mimbar Berbek ini juga diboyong ke Nganjuk, tetapi besok paginya mimbar tersebut sudah berada di tempat semula, yakni di Masjid Jami Berbek. Mungkin dikira mimbar tersebut dicuri orang dan dikembalikan ke tempatnya semula, maka kemudian diboyong lagi ke Nganjuk. Tapi ternyata keesokan harinya juga sudah di Masjid Berbek lagi. Akhirnya dibuatkanlah untuk Masjid Jami Nganjuk mimbar yang mirip dengan yang di Brebek. Ini dirangkum dari buku Himpunan Silsilah yang Kiai Arfiyah karya M. Ali Imron. Nomor 7. Parun, parun wis bengi ya. Yeah. Sampun jujuk iku halaman 16. Nanti biar dibaca sendiri bapak-bapak, aku sing ziarah lah nyekeli dhewe-dhewe. Halaman 16. Kiai Haji Hasan. Nomor 13, Kiai Haji Hasan Besari, Tegalsari, Ponorogo. Nika nggih. Semasa Tegalsari dipegang oleh Kiai Hasan Besari, keadaannya subur, makmur, aman, dan sentosa. Kiai Hasan Besari adalah putra dari Kiai Ilyas dan Kiai Ilyas adalah putra Kiai Ageng Muhammad Besari Tegalsari. Kiai Hasan Besari kecuali mengajar para santri juga menjadi kepala Tegalsari. Jumlah muridnya sekitar 10.000 orang. Di waktu itu Kiai Ageng Besari sampai membuat peraturan baru yang selaras dengan hukum Islam. Orang mencuri apabila tertangkap, hukumannya dipotong tangannya. Orang yang zina dipukuli sampai 80 kali pukulan. Keamanan dan ketentraman desa Tegalsari membuat iri hati desa-desa yang lain. Iri hati desa-desa yang lain. Sehingga desa lainnya juga akan menerapkan peraturan seperti di Desa Tegalsari. Bupati Ponorogo setelah mendengar bahwa Kiai Tegalsari membuat peraturan sendiri, segera melaporkan hal tersebut kepada Sinuhun di Surakarta. Sinuhun merasa terkejut sekali, lalu memerintahkan untuk menangkap Kiai Tegalsari untuk dibawa ke Surakarta. Sesudah disidang, Kiai Ageng Besari mendapat keputusan dibuang atau diasingkan ke luar Jawa. Kiai Hasan Besari jadi diberangkatkan ke pembuangan. Setibanya di Jakarta, terus dinaikkan ke kapal. Begitu jangkar diangkat, pertanda kapal mau bergerak, mendadak sontak mesin mogok, kapal tidak mau jalan. Berulang kali setelah mesin hidup, kapal dijalankan, mesin mogok. Kemudian dari pihak penguasa timbul pemikiran, Ki Ageng Hasan Besari diturunkan dari kapal dan kapal dicoba berlayar dan tidak mogok. Kemudian dinaikkan kembali Ki Ageng Hasan Besari ke kapal. Akhirnya Ki Ageng tidak jadi diasingkan, tetapi ditawan di dalam Masjid Agung Surakarta. Pada bulan Maulid, Kiai Sibaweh yang tinggal di Tegalsari sebagai wakil Kiai Ageng Hasan Besari memberi perintah kepada para santri supaya pergi ke Surakarta untuk melihat grebek Maulud, sekalian menengok kiainya karena mendengar berita bahwa kiai tidak jadi diasingkan, tetapi ditawan di Masjid Agung Surakarta. Akhirnya tidak kurang dari 500 santri pergi ke Solo dan mereka langsung menuju Masjid Agung di mana Kiai Agung Hasan Besari ditawan. Para santri bertanya kepada kiai, apakah diperbolehkan oleh kiai kalau borgol atau rantai yang mengikat itu diputuskan saja? Rantainya ditiup saja, nanti kan copot sendiri, usul santri yang lain. Ki Ageng Hasan Besari ketawa sambil menjawab, "Gus, kalau seorang lelaki sejati, sebenarnya kalau Gusti Allah hendak melepaskan belenggu atau rantai itu bukan diputus atau ditiup, tetapi lepasnya harus dari orang yang membelenggu semula. Jadi aku hanya pasrah kepada Allah saja. Terserah bagaimana keputusan Allah. Nanti malam mari semua mengadakan perjanjian dan selawatan untuk menghormati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sebaiknya salah seorang santri pergi menghadap bapak penghulu untuk memohon izin mengadakan perjanjian selawatan. Akhirnya setelah mendapatkan izin dari penghulu, malamnya perjanjian dan selawatan dimulai. Suara di masjid dan kanan kirinya sungguh ramai karena dilakukan oleh sejumlah 500 orang santri. Banyak orang yang melihat dan merasa kagum sebab pada masa itu belum ada orang yang dapat selawatan maulud, kalau toh ada masih jarang sekali. Setelah pukul 1 malam, yakni waktunya asrokol, Ki Ageng Hasan Besari yang tidak bertindak selaku dalang, dasarnya suaranya baik dan lagunya enak, sehingga para putri di dalam keraton para putri di dalam keraton kagum mendengarkan suara yang merdu itu. Bahkan salah seorang putri Sinuhun berkata kepada ayahnya, "Ayah, siapakah yang suaranya merdu itu?" Kiai Ageng Hasan Besari Tegalsari yang akan diasingkan tapi tidak jadi, jawab Sinuhun. "Kalau memang demikian, Ananda mohon dijodohkan dengan Kiai Ageng Hasan Besari. Kalau Ananda tidak dinikahkan dengannya, Ananda akan bunuh diri." Sinuhun menjawab, "Genduk, anak perempuan, sebenarnya engkau sudah dikujodohkan dengan putra Pangeran Yogyakarta." Sang putri kembali bicara, "Kalau Ananda tidak dinikahkan dengan Ki Ageng Hasan Besari, lebih baik Ananda mati saja." Mendengar hal itu, Ki Ageng Hasan Besari berkata, "Gusti, hamba bersedia. Akan tetapi perkenankan hamba unjuk hatur. Hamba ini kiai, tidak mempunyai penghasilan apa-apa." Karenanya hamba mohon diberi nafkah untuk mencukupi kebutuhan putri Sinuhun. Sinuhun berkata, "Iya, Kiai, kamu akan saya beri sawah 100 bau untuk mencukupi kebutuhan putriku." Akhirnya keduanya pun dinikahkan. Sesudah pernikahan dilaksanakan, Paman Sinuhun yang sedang berada di Gunung Tidar mendengar berita bahwa cucunya, yaitu putri kemenakannya, dinikahkan dengan Kiai Tegalsari, lalu pulang ke Surakarta. Setibanya di Surakarta, beliau berkata, "Ananda Angger Sinuhun, bagaimana kok cucuku dinikahkan dengan Kiai Tegalsari? Seharusnya putra raja kan ya mendapatkan raja, kok hanya mendapatkan santri rendahan? Itu kan akan merendahkan derajat raja." "Paman, biarpun dia itu seorang kiai, tapi kesaktiannya melebihi kesaktian saya maupun kesaktian paman. Buktinya ketika akan diasingkan, kapalnya tidak dapat bergerak. Dan lagi Kiai Tegalsari itu masih keturunan Sinuwun Brawijaya Mojopahit," jawab Sinuwun. "Coba sekarang panggil Kiai Hasan Besari, aku akan menjajal kesaktiannya," balas sang paman setengah menantang. Sinuhun kemudian mengutus pengawal untuk memanggil Kiai Hasan Besari beserta istrinya. Setelah pengawal tiba di Tegal Sari, langsung menghadap Kiai Hasan Besari dan menyampaikan pesan Sinuhun. "Kiai, sampean beserta istri dipanggil Sinuhun menghadap ke Surakarta. Angkutan ke Surakarta sudah tersedia." Kiai Ageng Hasan berkata, "Nyai, seyogianya hari ini engkau berangkat dulu. Saya berangkat belakangan saja dan kuda yang dibawa dari Surakarta untukku sebaiknya dibawa kembali saja." Nyai Ageng bertanya, "Loh, Kang Mas nanti naik apa?" "Saya akan jalan kaki saja," jawab Kiai. Nyai Ageng dan pengawal utusan Sinuwun sudah berangkat naik kuda. Perjalanan mereka memakan waktu 7 hari. Sesudah Nyai Ageng dan pengawal sampai di keraton, keduanya merasa heran sebab melihat Kiai Ageng Hasan Besari sudah berada di keraton bersama Sinuwun dan pamannya. "Loh, Kang Mas, kok sudah ada di sini? Naik apa? Dan sudah berapa lama sampai di sini?" tanya Nyai Ageng heran. Kiai Ageng menjawab, "Ya jalan dan sudah 6 hari aku berada di keraton. Kenapa kok kalian begitu lama?" Mendengar hal itu, Sinuhun dan pamannya merasa heran. Tidak lama kemudian, Sinuhun mengadakan makan bersama. Ketika paman Sinuhun mengambil lauk ayam rampatan yang sudah ada di piring, seketika itu lauk ayam jadi ayam hidup. Karena merasa diuji, Kiai Ageng Hasan Besari mengambil sapu tangan, dibuang terus, lalu terus jadi luwak dan menabrak ayam tadi. Lalu paman mengambil lauk daging kambing yang ada di rampatan lainnya dan berubah menjadi kambing hidup. Kiai Ageng Hasan Besari tidak terlena. Serban yang dipakainya kemudian dilepas dan dibuang menjadi harimau dan menabrak kambing. Melihat hal itu, Sinuwun kemudian memohon kepada keduanya untuk tidak meneruskan. Kemudian pamannya berkata, "Apakah Kiai dapat memanah?" Kiai menjawab, "Tidak. Akan tetapi kalau yang mulia mengajak titis-titisan, saya hanya mengikuti." Pamanda lalu menggantungkan gambar burung di tengah alun-alun, kemudian memanahnya dari kejauhan dan hampir mengenai mata gambar burung. Lalu memerintah Kiai Ageng Hasan Besari untuk melepas panah. Sebelum memanah, beliau berkata, "Mohon maaf, Yang, apakah saya diperkenankan melepaskan anak panah sambil membelakangi?" "Ya boleh," jawab Pamanda. Kiai Ageng Hasan Besari kemudian memanah sambil membelakangi gambar burung. Anak panah dilepas menuju ke arah selatan, tetapi kemudian kembali lagi ke utara dan mengenai tepat pusat mata gambar burung sampai tembus. Selanjutnya Kiai Hasan Besari berkata, "Yang, Cucunda mohon diperkenankan menyampaikan sepatah kata untuk dipergunakan sebagai terakhirnya kepercayaan kepada Cucunda. Sekarang beringin kurung ini akan saya panah. Eyang dipersilakan memeriksa. Kalau nanti ada selembar daun saja yang jatuh tidak berlubang, Cucunda akan menjatuhkan talak kepada Cucunda yang mulia. Selanjutnya nanti hamba akan pulang ke Tegalsari, Ponorogo, seorang diri saja. Ceritanya beringin kurung kemudian dipanah. Seketika roboh menjadi dua dan daunnya berlubang semua. Akhirnya Sinuwun dan pamannya heran dan merasa terkalahkan. Karenanya lalu berkata, "Sekarang engkau saya perbolehkan kembali bersama istrimu ke Tegalsari. Bila mana tidak ada panggilan lagi, tidak perlu datang kemari." Seketika itu Kiai Hasan Besari mohon pamit lalu kembali ke Tegalsari. Sama. Katen. Mangke sanese pengen waca piyambak kalih mlampah. Dene sing gak melu ya ben kepengin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi atihim madinah husna hurmatihim hamidna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.